Pertama-tama kalian klik like dulu. Dilanjutkan klik subscribe dan tombol lonceng agar kalian mengetahui kita punya video baru. Terima kasih. Ono cakak gendera ya opo yo? Itu upacara goblok. Terus saiki bulan apa sih? Ya Agustus. Oh, karnaval paling. Hah? Karnaval. Iya ta? Endi? Iya. Mau nang kene, Nduk. Hah? Nang kene. Iya ta. Kanca-kancamu ah? Iya jare. Kenapa ah? Iya. Ono kate latihan si ae. Acara apa? Yo kemerdekaan goblok. Iya Agustusan. Latihan ah? Temanya apa? Kemerdekaan ngono niku. Jancuk temae, cuk. Lah iya. Tema karnaval iki. Lah wis pokok kemerdekaan wis. Gak ngerti ya. Meriakan. Jajal latihan ah? Latihan nanti. Ya kene iki wis. Boleh arek sih. Ya mana kanca ora arek kan ono mesine. Ya iya, eh. Lo. Iku lho. Kondion. Heeh, enak ah. Ayo mel kenapa, Leng? Sapa wae. Yes, iki wis. Pon nek. Gelem ora? Yo aku kok jare iki. Aku jare Pak Camat. Kono lemu. Aku cara arek. Gaya Gawe perang-perangan ya. perang temenan enak. Iya, Mas. Perang barong, Dong. Ayo mel ayo. Ayo wis. Iya wis. Ngene ren latihan iki. Latihan ning ngendi? Ayo wis melo. Wow. Aku numpak truk. Mobilmu ceblok-blok. Oh, Mang Sele. Kan untuk kaitan. Pak Bacok kamu tak tungkak. Tumun. Wis, mari. Bumerang. Iki Pak Merang. Wis ah. Salah. Dilempuni. Dilempuni. Set. Wah, kuwi iki. Jom. Aku sing elek lho. Lele. Tak bom pisan wis. Wedang. Yo anjing. Pedang. Iki kayak botok ae. Wis ae wis. Wis ayo ya. Ayo. Ayo wis. Jadi apa? Jadi ambulan wis, kamu Oh wis. Ayo. Gedean pite timbangane wonge iki kliru, Ding. Gedean wonge. Bene pokok kena tembak aku le. Wah, gedang. Ben wis. Tembak tenan wong piye marine? Kene lho ae. Cara sorok. Nek ana le. Ndang enak niki ndang aman ndang. Dasmu, wetengmu lho ndok ndak iku. Ketok lho. Itu panitia ndang. Nek bedil kono niki kene lho. Oh iya. Tendo iki enak gini. Kene wis. Wis ambulane siap ngenteni wis. Wis, ngenteni kene wis. Ah. Lho niku. Wetengi sapa iku ketok iku. Wuh. Kenek ngono rile. Kon ayo kon le.
Ambulan lo, ambulan. Ini kita tembak. Nino. Mati. Dan ono sapa mateni, Mas? Nembaknya. Sekarang. Ambulan. Tino. Akan. Tangan ini luangan ini. Oh, goblok mayat kaku san. Sekolah. No. Awas. Tunggu medan lah. Woi, pas dah. Kari sitok iyo. Jangan sedang. Apa ni? Apa ja? Jangan melayu aku ja. Terus. Apa ja? Mati kemarin ni. Koncok kuwi kabeh ja. Koncok kabeh ja. Saya ngene ja. Ngene koncone wing. Koncoan ja, koncoan. Koncone ja, koncon. Sip. Koncok kuwi kabeh, Bang. Hahaha, ini keluarga besar dari Playgroup TV, men. Mengucapkan selamat Dirgahayu ke-73 untuk Indonesia. Merdeka! Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Share. Subscribe, yo. Oke. Sip.